Ibu tolong geret nanti. Geret lagi deh. Yang tolong ibu geret nanti. Geret lagi deh. Waduh. Aduh, cuman ada. Aduh, makasih. Aduh, mono aja. Minta tolong. Dan ibu satu geret ya, Pak. Pun nggih pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi pemirsa di konten dan iki mak lontong karo sambel kacang tau pemirsa. Jenenge iki teko Dik Dewi. Mbak, sampean masak apa terok sampean ngutang sing njaluk. Kedok kentangnya. Terus? Ya. Lah sampean nganggo sambel apa? Ya sambel pecel lah, sambel pecel Dik Dewi tapi tak tambahi gula Jawa saiki. Nek aku ndek iki sambel kecap. Iya sik sabar. Intan ngocaki dhewe bisa kok. Ya ngocaki dhewe. Sambel kecap kae wis dian putih. Nggih. Ini pemirsa, sayurnya kangkung. Bismillah. Terusan sambal. Donat kulit. Wortel. Iki jan tumbas lontong yang pundi? Mbah lho Mbah sing esuk-esuk liwat Mbah sapa jenenge? Mbah Marni. Itu. Bisa bae. Iya le. Mapak mapak salwa. Iya yuk ki nganu iki, Mbak. Anu montore tak nggone ya nggo mapak salwa ya aku ngomong. Ate wis mantuk le ya ngene. Wis. Entar nyuwun ora. Mam le. Gaduh. Tapi KW pemirsa, soalnya kan sambelnya juga sambel gawean bumbu gado-gado kita apa ya sambel pecel pemirsa. Ya kita nyimpen tahu enten tempe monggo. Aku tak jukuk kerupuk urang mbok jukukno apa nganu Ibu? Ku jukukno ae ku kan ana aku. Intan saya bar sarapan kok e. Nen Mas. Engko nek kalih sayur tahu, kalih telur, kalih tempe urang. Tulung ya, Dok ya. Nang sik. Apa jenenge liyen mawon? Bismillah. Monggo pemirsa sing urung. Kan pedes kok pemirsa. Siang ayo gado-gado nih Yuni ini ala. Iki enten tahu monggo. Bener. Oh, nanti sih tak kok. Dalam bayi. Sampai kurang kayak. Jadi ada mas manisnya. Monggo. Sayurnya ada kangkung. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap ya. Enak pemirsa. Tenan kok monggo jam coba winuk tenan kok. Ini kangkungnya. Bang mau ada kamu. Tunggal pinten, Bu? Tunggal kamu. Monggo, Bu. Warek itu nalon kentang yo mang kentangnya. Iki gua ini sampahnya satu lho, Dok. Alhamdulillah mboten pedes kok. Wes, tak kali ae aku suar kok. Tempenya nek tahune. Mana lho? Mangga sambel tak aku dene warung iki. Intan mau ambek apa oleh pemirsa aku lali iki. Jangan sampai. Mboten, jangan tahu. Kalian ndok. Iku yo mbahku yo. Ya, ya. Enak Kamu masak. ikut dong. Tambahi gula. Ini enak ya kan apa ya
Ini gado-gado pemirsa. Gado-gado Ibu Yuni pemirsa. Satu wae wes. Enak pemirsa. Heeh. Wis yo wis sayurane klunduk sing ngono. Ini tuh untuk nanti. Sampun. Kalau nonton untuk embo ya. Nggih, Makja. Saya periksa mana? Siapa? Dengnya, nggak berkati lama tetap saya masak. Ulu lah. Lah Makja niku kene mriki. Iya. Sing periksa sinten, Bu? Masak. Kene napa, Bu? Meriksa pasir. Oh, periksa iki lho, Tan. Tak bisa diperiksa. Apa bayangmu? Mbak? Meriksa pasir. Mantap pemirsa. Ya, rendangnya ya. Mantap dari ini. Pemirsa, monggo pemirsa. Kudu-kudu ini enak banget. Biasanya gado-gado nyimpen kentangan apa? Itu Terus komplit kok. nggih pecel kok. Kita bukan benar. Ora tenan, Mam. Warak engko punya. Ini harus tahu. Kira film. Engko punya. Mbak Lina bener. Buka. Punya memang. Mangan masa engko punya tantan iki. Tapi aku cek warak. Karek entar. Kalau pondok mobil. Sekarang khusus kayak yang mana? Nek jek kenyang, ya dadi paksa. Kayak sakit yo. Heeh. Boleh. Nak pola pemirsa. Monggo sing mau makan siang ayo. Mantap. Kayak Tambah sayur. Iku tak mulai. Yes, oke. Cus. Ibu cek mama jenguk ringkes sik ya. Ngenteni nek ibu wis selesai. Nek wis selesai mbok ringkes gak apa-apa. Mosok ibu urung bar mbok ringkes kabeh nek ibu pengen tambah tempe piye? tak boleh. Akhirnya tetanggaku sing klambine rupane kuning wis tersenyum kembali karena apa? Kumbane wis dadi. Loh, wis dibenerno Pak Silo. Ndek iki kan penceng kabeh. Coklek kabeh. Iki wis dibenerke Pak Silo kenceng wisan lho. Engko dicet. Mang sekesuk ki mrengut iki pekarane iki ndekne kumbane ora iki lho pemirsa. Lho, wis di Gak iso iki. Kene iso ne. ya wis sing iso sing ndi kono. Kene ya iso, kene ya cilik anune. Tuh. Nek sing iki nggone Bunda Dewi hangere kan gede-gede. Bolongane ngono iki lho apa jenenge? Celengapane ngene iki gede-gede nek nggone Bunda Dewi ya keneng. Intan kenek kene lho, iso ta? Nah, wis ta. Wis atine wis seneng pemirsa. Lawange ya wis dadi lho, wis dilawang Dek yo iki. Lawange warnane coklat. Tuh, wis dilawang. Made in Pak Silo, alhamdulillah. Nah. Nek maksudnya ibu kan Intan kan mepe dideleh kono sik, engko nek wis akeh lagi diklumpukno rene, ngono lho. Iki dienggo telung keluarga wis insyaallah wis cukup pemirsa. Nggone Intan, nggone Repa karo nggone Bunda Dewi. Wis ngono. Wis apa ya cara mono wis kuat. Insyaallah wis kuat. Ndek ingi kuwi sing dienggo gawe kan pring ta pemirsa. Suwe-suwe pringe gapuk dimuati
kumbahan akeh akhirnya ceklek mak keratak ngono. Nek iki kan kayu pemirsa. Kayak ireng-reng kayu jati. Nah, maksud ibu ngono, Nduk. Dadi deleh kono sik engko nek wis beberapa gantungan Intan garek pindah. Maksud ibu ki ngene. Ndek nane iki Mbak Indah yo tak tandurno ngene iki. Ora gelem manak yo. Nggone ibu ki lho manak lho, wis gedhe to iki. Wis manak. Iki jenenge kaktus. Kaktus cowboy. Halo, wis tersenyum madhep rene. Senyumnya mana? Bayani Cak. Enak panas. Alhamdulillah enak panas. Mau sekesok mendung yo Nduk yo. Yo Tan yo. Mendung yo Tan yo. Mendung. Mau ini. Sek kan juga nambah cah ya, Dek ya. Mau ini. Mbah, Mak. Dia tak boleh nek belum mateng ben mateng sik, Dok. Urung mateng nduk, ala iki dipangan codot. Pangan codot, Mak. Urung mateng nduk. Iki ya urung, Mak. Iki lemak enek, Mak. Urung ya, Mak. Oh, alah. Oh, lha wong grombol sak mono kae lho, Mama. Oh, Mak. Mateng-mateng Mama kae lho. Walah. Walah, jios keadaannya ya Cukup ora? terserah Mama, dijukuk gak apa-apa, dicoklek langsung klek ngono, iya. Klek. Nah. Mantul. Kita seneng dhuwur kok. Protol. Ini udah tak kowe kene. Nek mau jambu ya, ambil ya. Taruh gini ya. Iki nek sing kene kono siji. Nek tak kok kene dadak jebule malah. Oh ini. Awake panas. Minum paracetamol. Minumnya apa biasanya nek panas? Mak, awaknya panas sih, Mak. Awakku panas ngono. Oh, iya sik, Dok ya. Walah. Wih, Mak, jos, Mak. Jos. Bismillah. Trae kudune gawe songgrekan sing dekne begitu disonggrek mlebu ning jero. Iya. Mlebu ning jero ngono ku lho, Mak. Adae nganggo galon. Iya ya, Mak ya. Wih, sini matang terus kae ning dhuwur kae. Iki wis enek tawon iki lho. Ndi Mak enek tawon, Mak? Enek wonge apa ora, Mak? Wonge reneng. Tapi tak dono kok. Ibang bahaya ya. Iya. Enek yo enek wonge kok, Mak. Oh, iki omah tawon ndas, Mak. Wis dadi tawon kabeh paling anak. Gak apa-apa, Mak. Yo, Pak, api-api lek ini. Metnya Aduh, halah. Mantap blek dah. Gak apa-apa, Mak. Belum 5 menit gak piye-piye. Iya, kok Tak emplokane. Yo Pak Lurah, Mak. Awake panas jarene, Mak. Walah, do. Ini mulai lolok kokone loro jere Mbak iki. Wis dipangan, Mak, bareng-bareng. Jaluk kan. Yen ora, sik tak juga do. Aduh. Cahayu. Wes suwi gak tau dolan gone Mbak Yun, tak kira neng ndi. Iya lah tak goleki lho kok.
Roh aku. Gawene gudaki kucingnya mama aku roh. Kalina sendiri. Tak kancani, Mbak. Kenapa? Mbak Yun gak teko-teko, Mbak Yun gak. Ceritanya ngene nduk yo. Mbak Yun selama suwi kagak teko-teko mulai kuwi, Mbak Yun sakit. Iki lho nduk sebelah kene. Iki dijupuk dokter, disuwek nganggo peso. Srit ngono. Terus dijukuk, ususnya Mbak Yun dijukuk. Terus ususnya diadai plastik. Terus ususnya kuwi dikubur. Ngono. Terus karo Mbak Indah, karo Mas Dimas, Mbak Yun dikongkon ning gone Kinara kono sik kon tengok-tengok. Ngono, gak oleh angkat-angkat sik, gak oleh gendong-gendong, maksudnya ngono. Mbok goleki Mbak Yun ndek Swilang ngono. Bismillah. Ngono ceritane Mbak Yun wis sehat. Mbak Yun wis mulai. Ditekokno bener Mbak Yun ndek suwi gak ketok-ketok ndi. Iya. Selama Mbak Yun ora ning omah, omahe didandan, omah Mbak Yun didandan ngono. Didandan Pak Silo, terus masak. Iya, dienggo masak. Dadi Mbah Jah, sombe nek masak bancaan ombu panggone nggo nata berkat barang ombu ngono. Dadi sing gawakno apa nduk nek ngarani? Gawekno teh kopi, terus numbasno cemilan Pak Silo ya Mbah Jah iki. Ngono. Pemirsa iki kok Mak Jah kuwi karo Pida kuwi pernae piye? Jadi pernae iki putu aduh ya Mak ya. Aduh. Baik ngene. Mbak kandungnya iki Mbak Yune sampean ngono lho. Ya, baik kandung, baik kandung iki. Mriki bayi. Entoknya. Baik kandung Pidut adalah kakak kandungnya Mak Jah sing wis kabundut wis ngono pokoke. Saya pernah sakit dulu main. Ini coba. Kalau jenengan resep Bu mboten ceblok. Oh, spesial kuwi. Spesial. Jenengan ngendikan jare Pak O. Niku resep Bu Budi kaya ngono. Iya, sok neh. Sok neh ya Bu ya, Mbak ya. Dilongkas. Dilongkas enek wong ewah. Ya nduk ya delok nganten ya Mbak Ipa dadi nganten. Delok nganten. Itu pas kapan mati masih. Nggih. Ditakoki Bu, Mbak Yun rek gak teko-teko ning diritane nika lho. Lah awakmu pengen apa? Awakmu ketura penak, pengen apa? Onde-onde cilik-cilik gelem. Emah. Terus pokes menul-menul. Pokes yang empuk menul-menul. Yuk makanan le. Ate apa iki lho? Nek iya engko Mbak Repa tak telepon, "Nduk aku tolong tukokno pokes, Pidut lagi sakit pengen ngono." Engko Mbah Jah ya sak bungkus, kamu sak bungkus. Mah. Duit. Oh, kamu punya duit. Nah, kamu pengen apa? Lah kamu loro iki, kowe kadangan artisku. Tak tukokno apa? Mau jajan ya punya jajan. Lah yo pengen apa? Pesawat. Jajan nih Mak, jajan nih apa pokes yo Mak? Wes. Bayi pengen apa? Duit. Mungkin pengennya duit masak.
Bayi pengen duit. Enggak ada mari gitu ya. Iya, monggo. Yang mari ya beda. Banyak mari ya. Pamane iki pidhut mak yo. Tak kei 5.000. Dekne ditukokno jajan ki mek 2.000, sing 3.000 dibalekno iki. Ngono. Emoh lho. Iya ya apik. Mbah. Pek kabeh. Oga Mbak, jere mamak 2.000 wae. Ngono. Maksudnya pek nduk pek aku ngono. Ya ora gelem dibalekno sing 3.000. Tak apa-apa Mbak. Sing ngobrol sore balik. Pak. Pinter lah percaya. Pokes ya. Pokes. Ora dulu Mbak paling dek. Wis apa Mbak? Awake loro pemirsa. Iya. Mulai artis kue. Kurang yo. Cabrutan. Lu pengen apa, Nduk? Udah gue nih guri. Lu bayun kain nek cabrutan. Guri deh. Boga. Mie ya. Minu masakane baca. Oh, dia mangan iki. Ngomong pemirsa. Ibuke kerja. Bismillahirrahmanirrahim. Masakane baca piye rasane? Terus Nilainya berapa? Nilainya dinilai piro? dinilai pira wek? Mbok nilai piro? 1. Kita ini kan jujur ya Bu ya. Nomor Soalnya 1 ngomong 1 ya maksudnya. 1. Sulah. Enak, Mak. Mak. Besok gak enak ya. Besok nanti gue dicari tak kayak noneh, oke? Bu ngono ki tak iso sebentar ini pagi Bu Agustus ya. Oh, laris. Udah, dodol. Iya. Orang yang nang dosa. Gede kok Bu niki mak jane bunteli hak mene kok. Bambu. Ya. Ini konten iki kok. Ya wes pemirsa. Wis cukup. Ae lah ceblok cukup aku kowe man. Mendarono wis. Awakmu rong mam, Nduk. Ki Mang. Dah. Udah. Mbah Mbak Jun. Pokes gelem lah. Pokes. Jajan. Pokes siapa lah? Balaba. Ya, Dara. Ya, wes. Darono. Sampeyan tak kasih tahu Darono sik. Darono. Profesi anu tepung. Mbak Rono toh, Mbak Rono. Kok. Mbah pemirsa. Wes pemirsa ngono ae kontene sore ini. Pokoknya ngobrol mbek Majah. Oh, mau iki. Mau wortel. Dian di taman. Bangun bilang menengah. Dalam, Bu. Enak. Enak sih, Bu. Wortelnya ibu kok enak. Nggih pemirsa, demikian nggih konten. Gimana Bu konten apa mak judul iki wong nggodhek jambu sak dadi. Untuk tak jambu pokoknya. Jadi nganu pemirsa ngobrol karo Pidut, suwi pemirsa gak tahu roh aku. Makanya dia goleki Mbak Yun nate suwi gak teko-teko ning ndi sampe ndekne teko ngono. Ambek sego piye, Nduk? Oh, enggak, ora gelem dek. Dader, Nduk. Lambene kan tak gak enak. Berarti ndekne mangan iki pas enak mak kepiar-kepiar. Yes, pemirsa makasih ya, tak jange video ya. Tenan iki sekali lagi ya. Jawaban 6 gelem apa emoh. Duh, apa ku jenenge Pokes? Emoh. Onde-onde cilik-cilik. Iya dulu yang rambut takok ibu kisah. Serabi gantol. Bur, malah gantol so. Orang dulu jajan apa? Jajane wong tuwek. Ya wes. Eh? Jajan itu sangat jajan. Serabi ketan ya. Wah, jadi. Dia paling lagi gak enak terus. Nggih. Wes pemirsa, Kurang dapat. ampun nggih pemirsa kami pamit dulu nggih doa terbaik pokoknya untuk jenengan semua. Halo Galang. Halo. Galang segalang. Lang Pokes gelem. Nggih ampun pemirsa nggih. Kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terus.
Berarti awake dalem, Bu. Diparani repa mau. Sing tak ngadeg. Oh, kita marani ngono, Mas. Pun pas, nggih, Bu.